Bahirang kami. Pun kembang sumpah Rai pun kadang wedoh Narendra saking matur Prabu Baladewa temah ngrangsang kelampah netesaken luk larangan Rai pun Prabu Baladewa sesarengan pujaga kraton Atina Resi Kumbayana ing adipun geraken dening Patih Harya Sengkuni Yur Kirpati Gantal Pati Yur Kirpati Aryo Simon Aryo Siman Kata Porkuro yang sampai dahagin tindakun saksi Duno Kepar setinjo gerai pun Dewi Broto Joyo Di mata Duno Ojo kaya sasilik Lenggahkan prayogo Pangandikaning Purwi Nasis Wong sepi ono kare apes Rasa bukan ono kalane dadi susah Rezeki bisa mati, pangkat bisa minggat Dunyo bisa rupo, waras bisa dadi sakit Lenggah sabarake Kadangku Broto Dewa saiki durung waras Arep kaya ngopo yen durung telatu sing uripe Pengora ana srana ana sarat Dadake ilang ing sakit ing angka keliru dening adiku Broto Jaya
wang bengi siang pangering rati Budro garwamu ora kerso ngumbe ora kerso dar sapulukan unjukan satekukan ora kerso ngunjuk atur balas urepur kadang soko madukoro adikku Budro wis bekantuk madya tandra leres koko prabu udaring para winasis senajan to kaya ngono yen durung entontul sing uripe ing wancine waras bebasan mung kegebyok pasuryane mau nyamping kesemekan kanca sedhi bisa dadi waras ewa samono apa ditambane apa diusadani dukun pujangga resi ingkang matitis kang digdaya Seki Mahambara bebatan idu geni yen wis entontul sing uripe tetep ya ora bisa urip ana pangandikan winasis kodrat bisa duwi radate yen dudu perkara pati yen pati ora bisa mekaten kok apa iso aja njuk tansah larut pasuryane mengkono bener pangandikane Kang Raka anak Prabu Baladewa anak pangeran noninggi bapa pendhita arep kaya ngapa arep kaya ngapa nuju matur pendhita resi padha paring usada ora manang yen pendhita durna akeh marine timbang orane mas sing gedhe atimu upama Budro entong tur sing uripe ditinggal bojo siji golek 40 nah ya ora mengkono wateke jamrung atiku aja kowe bocah cilik yen mati mati nang karang abang Ludiro kang manyembur nyembur kakariman munio bangun eko siji diwata nunggal nunggal bumi nyokangku mi ana peteng dudu ratri ana padang dudu raina yo iku pepetenge ngantoko la yo anak pangeran dawuh timbalan Bopo aja cilik katen ning aja anut pangandikane Kamah Sumar Kudoro upama kok entong tul sing uripe Budro tinggal siji entuk sewu aja ditut aja digugu dikencengi upama lawang dikanting sing rapet sing ati-ati aja nganti nyawa midil saka ragane garwamu urip-urip waras aja sembelang apa sliramu ora menggalake lakon-lakon kang kepungkur murid-muride pun bapake emot sing nandang gerak setengah mati yen diusadani dening pendhita Durna akeh warase timbang ora aneh pratane pun bapak saiki sliramu kaya ketiban wahyu pun bapak wis nemu jampi sadurunge pun bapak tindak bener wis tak peleng saka sangkar penerawangan saka sangkar penerawangan melu bunga kita sang dahyang Durna pinundi
pun siswa dasi. Sepet matu ya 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 oh ya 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 oh uninga ing kahono kinuku pro siswa dan kiroko kemauan iya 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 tapi kiroko niku nak sampun kasih saka budayani pun iya iya benar benar wis percaya mengkapun kakak nibake utondo pering berata doyo mantuku sing dateng kali mendi bakal mayu jati waras. Pendito karoko Prabu Baladewa Sarujo wis ora menggalake apa-apa cekake pun bapa prating kata Darmadukara akeh wayu jatine garwamu ya putra mantuku Bratadaya saiki purbawase sobatan ing apa duna jamprong ati wah pun kakang ya Sarujo di purbawase sawetara kene bapa duna wali jati tinimbang orane nuning nggih bapa pembang nggih bapa guru kula bapa wasesa mantun mboten mantun wonten astanipun bapa Kedito seso kluaturaken bapa pendhita mantun mboten mantun kang putra pun Bratadaya ibunipun kun isa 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 iki
anak Prabu Baladewa. Oh, timbang Gusti Bapa sampun pewet sumangga dipun ngendikaken. Kojak paparipun Bapa Dra. Insya Allah. Gerwan Kudoro, anakku satu kang sentosa budine. Eh, kuno masa budha. Wis lenggah-lenggah, sabar lenggah-lenggah. Saiki bak tak wiwiti pun Bapa bakal buka primbon kegemaran pun Bapa. Supaya seliramu ora wat sumelang awit enggak ngerusake pusada kanggo sadani kang garwa iki seliramu anak Pangeran Janaka nuninggi ndak upamake sira sing nyuwun tombo aku iki dukune nuninggi mandining dukun yen sing nyuwun jampi kuwi percaya. Yen ingkang nyuwun jampi ora percaya tambane ora bakal tumama mari. Nah, nanging yen sing mundhut tamba kuwi percaya marang sing ngaturi tamba akeh larate. Anak Prabu Baladewa, oh timbang menopo, apa itu no? Semoga kalau aku ingin dikau, kalau ngerek berengakan, iya. Urno guru, iya, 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 aja semalang aja khawatir. Menggendengger, anak pangeran, katitik mulo bukane wibit kroso sakit. Siang apa dalu? Menawi mboten lepat wiwit enjang-enjang menika wiwit asuk nah akeh warate amben yen esuk iki kekarepan apa wae bakal kukul nuwun inggih katiti dinane menawi mboten kesupen dintenipun Respati Legi nah mari Respati jenjemane 8 Legi niku 5 ora percaya takon karo Pak Simon. Kayak hadir petungan. Ning ora tau mamer. Inggih. Repati 8 legi 5. 8 karo 5 dijumlah ana 13.
Lajeng. Sawisana telulah bakal dibagi-bagi, sing bagene njaluk bagian siji. Oh. Awit wong bagi-bagi mesti kudu mesti ngupil siji. Telulah dicukup siji gari rolas. Nuwun inggih. Nah, gari rolas. Yen mau respati wolu legi limo. Wolu patungan aksara Jawa. Inggih. Yen sliramu mbok menawa ora hafal karo aksara Jawa ning wong tuwa-tuwa kabeh sing jaman samono sekolah nang SD nampa piwulang aroma sastra sing angka lan aksarane patungane kene. Ana taraka dadasawala padha jayanya moga gotongan. Ha. Maka isya. Lah yen wolu tak etung ana caraka dadasa sok ketiban sok. Lajeng 5 ana caraka 8 tengahe 5. 12 tak etung ana caraka dadasawala padha tibado ngarepe so tengahe komburine dok. Lajeng dos pundi iki jenenge wong kang gawe sesakit sakit cekeng garwa ki ora kemo ora kermi ora virus sing ndadekake sesakit cukup gaweane wong penyakit gawean penyakit gawean dudu pangridone dewe setan ping pelayangan ilu-ilu balpati bajo bar satu sasi wewe gombe gendurwa kundi tuyul nini toh kaki toh dudul gaweane ngomong damelaning tiang menopo lepatipun ibunipun kuluk ora luput Sumbadra Bratajaya ke orang duwe luput neng wong jahil mutakil ki ning dindi ana gambarane bagiane kancane dumetaken iki dene wong jahil mutakil busung kakapen ngarahake. Nah mengkene monggo sampun pekewet om iya doan Prabu Baladewa maca Buddha Durna iya ngewar Buddha ya sesakit gawean damelan yen ora percaya aku tak ngamsik marang kori kanan lawang gue ngarep tak ambai nari kan kadhi kang lekek troneng mar ngoyo Pendeta Durna gentur tapane wangsul pamujine. Kagungan jaya kawijayan kanoraken guna dadi dukatiyan.
Neng sampun kantar makantar-kantar Penitu dunung kemarin Sengsem ngombrungi watak anggur budi tandulo watak natan Asring lumampah dandang dipun dikaget kuntul-kuntul dipun dikaget dandang Kangge nyekapi kersanipun priyangga Ketinggal penitu dunung ngubrek-ubrek Mindo tugu sinukar juga mempeti baban Wiworonowo masih sopon tondo satu kek gini ngatak juga kan sini dikono boten obah boten ngalisik boten cengguh bebasan orang lain maka termenikun namik kangge lami samudono murih para putra pitados menapa mangking baipun ngendikaken dene pendhita tu. Aduh. Jailane pun ketemu niki jailane pun. Katon lirken paningali risang maweng ngrung sabarang kadulu ana pangeran timbalan bapa pendhita ana prabu baladewa nggih napa ingkang tau pinanggih sing wis ketemu apa urna guruku ana ngisor kori ngiselawan kuwi ngarep iki pun bapak manggih wis tak ubake marang kendhaga wasiat wujude gedhe sak rokok dawane ya sak rokok iki mori mori kanggo buntel wis tak buka siji lugut pring wulung angka loro lugut gembili wulung angka telu remukan beling angka papat remukan galong sing diarani galong lemah sari angka lima ana bebekan ketinggi putih putih ingkang luwih ampuh. Lho kok lajeng jailan menika? Lagi garwamu Bratadaya sebab sakit margo jailan iki. Ingkang damel-damel sinten? Ingkang damel-damel sinten wae Durna? Sing gawe sapa Durna? Ora tembung maru. Maru ki maru. Pemeneng trimo lahire batine morang-morang kaya geni merang njaba ketan adem ndabane panas iki lagune maru walu ana taraka dasawa so limo ana taraka tibaka rolas ana taraka dasawala padha do cetha banget yen diurut saka ngarep Sri Kandi Punapata Tuh sudah
pun Bapak Durna. Koko Prabu dah pun Wairagalah. Percaya ya durung, ora percaya ya percaya. Yen anut padatan nih petang petungi Bapak Durna ki angel salah eh. Ming gitu dah pun kakak lo kok sing gawe-gawe kok serikati. Tiningkang awan sopo-sopo nikeng ngatino saman toro tekeng tegal kurunayar yo kresno laku niro para suromo kan wajano Lur Narto Wirah Dimatur kut ora ora dewa kakang kuat kumala bi ngrasa sinamber gelap lepat nrasaken petang penting pun bodoro kan pundi monggo bubuh lajeng kados pundi menopo sampun leres menawi diajeng waro Sri Kandi ingkang maeka kanthi lampati dumekaten kula. Iya ya, petang petunge pun bapa ora bakal luput, ora bakal luput. Lha utamanten medhi pun saged dipun usadani. Bisa, bisa diusadani bisa. Mapaneng sak madyaning ngloko pasur tambur suling papan denden galudak bendera mewah kekondo warna warna pindo jaladian asri kaburyan bisa-bisa diusadani pun bapak wis ngerti tambane tambane wis ngerti jamine pun menopo kula cagah madus dicampi awis tergini pun bebasan kula adol negara mboten napa-napa atal adi kula warat bapak Durna mongko no Durna guru kuyu jampine pun menopo nah iki tambane syarat-syarat sing kangge dejailan ki aneh, tambane yo aneh. Jampine pun menopo. Kuncunge kaki Bodrono ya. Menopo Bapak Durna? Kuncunge Semar. Tambane yo ora beda rambut. Nang ora saben rambut kena kanggo tombo sing kena kanggo tombo rambut kuncunge kakang Semar yen ora ditambah niku ora bakal mari aku pamit dulu dewa kakang tak cukute Semar Pangeran kersanipun lajeng mangke kunjungipun kakang Semar kedah kados pundi gampang-gampang nanging mangkene
makaten dia lah Prabu Baladewa dodun di ampun pekewon ampun bingung Bapak Durut ampun pekewon pripun arep ditambani mari wong sing jaili ana gawe mani kanggo jaili iki mengko anak warga Dara Kondur gawa kunjunge sempat kanggo syarat mari neng wong sing jaili marune bareng saumat mengko gawe mani Koko Prabu Dimas Arjunoyo lha teng dagang sepundi Bapak Durna nggih jeneng Kandi ken kesama mon caking ngriki petang-petunge tiyang damel dedailan hukum niku pinten-pinten hukum kermo-kermi sutuk jemblung hukum ngejalan kori hukum ami sudah heranganipun pripun hukum kermo-kermi kermo niku godhong kermi niku ular ular nggigiti godhong tanduran yang menusuk hukumipun pites hukumipun pites lajeng hukum ami sudah hukum kangge ngadili tiang ingkang damel patining liyan ingkang boten dosa perkara lha niki sami mawon yektine sedek kandhi niku mereka asingakin buatan dipun paling soco sakit pejah ngamal pejah pun berotoh joyo hukumipun hukum pejah hukum gantung nangi wong iki dereng pejah cekap dipun urak mawon sing mriki ampun dipun paling hukum gantung hukumipun hukum tundung kemawon kabur kesat sakit mriki sisan damel dipun pegat randani pun Sri Kandi niku ingkang mangke damel marsipun Bratajaya Sumbadra Italing sukma manding pringraga Koko Prabu nyumanggaaken upami saratipun Sri Kandi kedah
kesah saking watu koro mboten badhe ketalan. Jere kesah pun trikandi waras. Broto Joyo ibunipun kulup sakit mantun. Pur bawa sesudahipun kakang. Yen ngono aku tak nimbali Srikandi apa diadi. Koko Prabu kula atur benak lenggah ingkang sekeca. Woro Srikandi enggal teko mrene diajeng. Madukor ingkang samya nenggo pupuh garipun Bratadaya setunggal Prabu Puntadewa angka kapingale Raden Agro angka 3 Raden Sadewa kempreng para Srikandi duwin para teti mereka pirsanan Bratadaya gretak sliro mboten kuru mboten aking raga mboten bentar mboten asrep kapirsanan sliranipun Bratadaya tancah subur nanging sampun dangu mboten kersa ngunjuk sakan mboten kersa dhahar sasendok saklimah mendika mboten nate kepireng. Mereka persanan permohonan angin pun nanti kata dalam orang sampun hilang nyawane. Nangi Bratadaya tasih sugeng. Boros Srikandi, tobat, jemperan. Kau Bratadaya, kau tak berkitar, kau ketikku. Wis kowe melu marang aku medal sepuluh. Kok Prabu Brutiwa ora wentala ora wentala ana apa Adi Simon Siman aja Simon kula dalu Simon anak Prabu Brutiwa nyemanggaken ora Srikandi dawuh timbal ora nyono ora ngliko Srikandi iki putra ratu Pancalarjo dasar ayu kuning manis tregel-tregel gendikane sinambi geget-geget lati sopo segera kedanan karo Srikandi ni watake kaya wujuding kedondong jabane alut nirone rigih-rigih tur ala watakmu ala wanita segera kena kanggo patuladan wanita segera kena kanggo contoh yutinu kaya kudu kena kanggo tonggo kowe ibu-ibu ning wanita ing tlatah Madukara ning ora kena kanggo tuladan kowe wong wedok ingkang kendha kembene kowe wong wedok kang udar bentinge makasih menika kula tenan nggih dateng kelepatan kula kok ora usah rewel
Bodro sakit sing daili kowe kowe. Ono dandang soko sabrang opo. Noko, dau timbalan kok Prabu. Golek bojo maneh. Sri Kandi wit iki pegat batin ora apa-apa. Kudu lunga, kudu lunga. Kepaipun kuluk. Kula katuti sejahil kangkangmu Pratajaya. Itu sipun lahir batos kula muter rumaos menawi kula kumbi dewa nyawa dipati medhak wonten atropada nyawa kula dipun banjur wonten di mata dulu TKK serikan di lumos lumos serikan di lumos kena minggir lah kalian kenapa ibu kuro mungkin tak terwajib menemani kuro bombong dulu nggak jika bombong ini ku pelipun bombong mangke menawi anak luar kudoro samun kondon bakto jambi kulo ngusadani broto doyo mantun sing jaili pun boten wonten milo kulo mantun bombong oh iya
anak Prabu Baladewa sampun kondur rumiyin ngentosi kondurpun Wargudara sangat sumuk kula badhe ngisis rumiyin ngejahe sakmenika kula gadah tepangan wonten Maduka mriki sampun barang gawe kula jeng kondangan iki. Padha ngertekaken mereka nang utuh pulung kuwi widunung gambarane ing jaman kuno dina Selasa Kliwon utawa Jumat Kliwon wayahe bejuk matan kiri kulune ambrol kegowangin tiba neng desa ngadesa punen sakjane alas kewan apa kang ketiban wulune matan iku mau dadi pulunge dadi pangarne lha yen manusa kancen aku nalikane Jumat Kliwon wingi ing wadi bejuk aku kiring wuluku akeh sing kego lakune ngangin pripun nang pitri sekandhe ketiban wuluku. Kue dadi pulung, alang kue dadi pulung mas, kue dadi pulung, alang kue dadi pulung, alang kue dadi pulung. Pulung uga ana jalarane. Jalan ini pulung gendeng tenyengnya kalian ketersenan jaman yang Pantolarjo ono sayembara manah sapa sing titis pemanahe bakal oleh Sirkandi nalika samono aku melu wis keri wektune nanging Sirkandi tansah eling karo aku utusan timban Jamang Rara supaya ngatur layang marang aku layange si Wutu wis taun-taunan ambune sik wangi. Tandha Sirkandi esih tresno karo aku netek marang lakon babat utur sedya babat utar sedyoki babat ngalengko lan poncowati pis
kisahe rakyat Cinto kanjeng Rama Wijaya. Nalikane Anoman dutus golek rakyat Cinto diparingi Kartika ali-ali. Anoman dingendikane Anoman Goretono rakyat Cinto karo aku anggar ketemu ali-ali aturno ning nalikane lagi Cinto digajal ali-ali dinggone rakyat Cinto teret apa lombok anggar ketinggal tertondo rakyat Cinto dun kejamah dening Prabu Dasamuka yen wis lombok wis kejamah. Anoman kayan rakyat Cinto ngatuno karpeko ali-ali diagem Anoman ora kemet gap lenyawa nyoto-nyoto ali-ali nesi seret iku kena kanggo pangeling-eling kanggo tulodo kanggo pangerten tondo rakyat Cinto durung kejamah Prabu Dasamuka. Sawise tuntas nggone matur Anoman pamit bakal mulih marang Pancawati ngaturno yen wis pinanggi Kartika ditampa diagem seret. Rakyat Cinto sebalike Anoman aku nyangoni sepah sepah kuaturno mring kamas Prabu Rama Wijaya. Monggo yen sepah ditampa dening Sang Prabu Rama Wijaya esih anget tondo aku isih suci murni. Ning yen sepah wis adem tandane aku wis kejamah. Padha karo layange Sri Kandhi sing tek putih-putih. Nganti saprene isih mambu wangi tandha Sri Kandhi sing tresna karo aku tibane pulung. Tututi miyoto komadukara kok geblas wis ora ketinggal lho. Ana bocah lagi angon. Cah angon. Pripun, Mbah? Wis suwe kon mbun. Komiki weruh ana wanita liwat mrene. Wonten ing kula mboten ngertos. Kon nyawang nggih, kon nyawang. Ngagem rasukan apa? Sadari lanang nggih, ngagem rasukan sadari lanang. Pernane ijem mupus gedang. Nah, ya kue. Nyampingi apa? Dan liris. Nah, ya kena. Wis duwe dereng. Kudungan mboten. Mripate jendul apa ora? Mboten. Kudune jendul, kudune wong wis nangis. Ning wong Sri Kandhi nangis saora jendul. Nyung wis ngerti marang watak wantune, wis ngerti karaktere. Ngagem selendang, nggih. Selendange apa? Kuning. Nah, temenan. Klambine ijo mupus gedang selendange kuning jari tejen liris nganggo sandal apa ora ngagem prasandalan sandale nggih ngagem sandal slop jinggring nggih dhuwur ngarep apa dhuwur mburi oh nggih inggil wingking temenan nyekel kacu apa ora nggih nyepeng kartu malah wonten kuncine meneh tuwindak ceblak krimping ceblak wonuting waring gresing kataning sun dening kenyut roning kamal miraing sun esemiro tuking ni oh
Srikandi. Cepanon, pripun, Mbah? Urung tuwe dereng dangu, dereng. Kados nembe wonten ngajeng niku gumuk ngajeng. Nah, Srikandi. Orang-orang sapore, wes, mesti ketandake, kuncine bakal surup srengenge, mesti ketututan, mengko anggere ketututan, nggo dipit-dipite aku ngomong apa, supaya jemedi malah katon tresna karo aku. Montro kuncangan cancang galincang orang nguncang idang menjangan nyuncang raga supane Srikandi lulut rukun manut karo aku kinanti pang ngelipar uyong rerenggan Prawan Sunti tapi pinjung turmantesi mendah lamon yang diwoso ya. Bumi langit gonjang